المستقيم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'du. Sedaya jamaah mushola saling kang kula hormati. Kalau kita sampun ngaos babagan masalah zakat ya, masih urusan masalah zakat. Kalau bari wis gedhi pilih zakat niku kang gadah arti munda utawa bersih utawa tambah. Lajeng zakat niku gini pun bondo dunya sing tertentu didalaken wonten syarat-syarat tertentu kali diparingaken tenggene tiang-tiang sing tertentu. Zakat niki mboten namung hukum wajib mawon, tapi dadi rukun, termasuk rukun Islam. Sehingga nek pun wancine zakat tapi kok mboten zakat, berarti keislamannya dereng sempurna. Ajeng zakat kalau ben dibagi kali, enten zakat mal, enten sing zakat fitri. Sing zakat mal macemnya wonten gangsal. Kalau ben gini ku emas perak termasuk nomor kali ini ku pertanian, lajeng woh-wohan pertanian dhewe niku tanduran sing didamel makanan pokok tur saged awet disimpen. Sing nomor 3 niku woh-wohan namung terbatas tenggene kurma kali anggur. Lajeng nomor sekawan gini bu. Sing nomor gangsal gini bu hewan ternak. Hewan ternak niki namung terbatas 3 macam. Gini bu unta, sapi utawa kerbau, kali kambing utawa domba. Sedanten niku nggadahi syarat piyambak-piyambak. Nggadahi syarat piyambak-piyambak. Tapi sing jelas syaratnya sing pertama gini ku tiange Islam. Karena niki berurusan kali ibadah. Boten namung transaksi tapi termasuk ibadah. Sehingga syarat Islam nomor 1. Nomor kali gini ku tiangnya sing duwe bondo niku merdeka boten budak. Nomor 3 bondo sing digadahi niku kagungane piyambak secara sempurna. Mangke bondo-bondo niku wonten ukuran-ukuran tertentu kali waktu tertentu. Ukurane namine nisab, waktune namine haul. Nek sakliyane pertanian kali perkebunan niku haule utawa wektune niku setahun. Tapi nek urusan pertanian kali perkebunan niku batese saben panen. Lajeng nek sing hewan ternak niku umpami nek gadah sapi, gadah unta nggih, gadah unta niku minimal dizakati nek untane pun gadah gangsal selama setahun. Nek sapi utawa kerbau niku nembe wajib dizakati nek
sampun mencapai minimal 3 dosa selama setahun. Nek kambing atau domba niku nembe diwajib dizakati nek mencapai sekawan dosa dalam 1 tahun. Najeng sing tanduran kaya pertanian kali perkebunan wau niku saben panen. Dalam 1 kali panen nek umpami meskipun sawahe benten-benten tapi panene besar. Niku nek dikumpulaken kok mencapai gangsal wasak ben nek umpama kulite resik 850 kilo nggih 8 kintal setengah. Tapi nek tasih enten kulite niku 1300 utawa 13 kintal. Sak ton 3 kintal, 1 ton 3 kintal. Nah niku nembe wajib di zakati. Kangge bodho dagangan kali emas perak niki sami, niku batas minimale nek sampun mencapai sejumlah senilai 85 gram emas. 85 gram emas selama setahun. Nah niku makin lebih wajib dizakati. Nek dereng mencapai maka boten wajib dizakati. Kangge masalah zakat profesi atau penghasilan atau gaji, demben ulama wonten perbedaan pendapat. Enten sing tetap mewajibkan, enten sing boten mewajibkan. Sing mewajibkan maka saged dipendet setahun sekali. Enten sing dipendet dalam 1 kali gaji, langsung dipotong 2,5% kan wonten. Niku sing kanggene mewajibkan zakat penghasilan atau zakat profesi. Sing boten mewajibkan nggih boten senajan to profesine menghasilkan puluhan juta, ratusan juta. Nggih kaya ngapunten komisaris ten kene perusahaan sing gede. Niku kan kadang-kadang 1 bulannya bisa mencapai ratusan juta nih, gaji tunjangan macam-macam. DPR lah, wis gak usah atau DPR iki ngantos puluhan juta. Sing berpendapat boten wajib dizakat iki tetep boten wajib dizakat. Umpami didalaken maka bentuke boten zakat tapi sedekah. Tenang. Oh. Masing-masing gadai dasar piyambak-piyambak. Sing wajib menzakati mergi ngangge analogi, ngangge persamaan. Sing duwe sawah ae wajib dizakati. Padahal koyoke ra sepiro, kan wonten. Koyoke ra sepiro wajib dizakati. Lah mosok sing duwe profesi mboten dizakati. Lah ora adil lah. Nah itu enten sing berpendapat. Sing berpendapat mboten dizakati ya mergo zakat niku ibadah, sepindah malih ibadah. Nek ibadah kudu sesuai dengan aturan syariat. Nah, aturan syariat netepno zakat itu namung 5 macam niki tok mawon. Kaya mangke napa makdan niku napa pertambangan niku nggih tetep emas perak ukuran. Tapi nek kaya profesi mboten enten mriki. Sehingga mboten wajib tuntunane mboten enten. Carane ngedalno nggih mboten enten. Napa didalno setahun pisan, apa didalno napa sakulan pisan mboten enten. Ukurane iki kok dipadakno emas, apa dipadakno sawah, apa diwadakno wedhus iki mboten saged.
Mboten enten tuntunane sehingga nggih mboten wajib mboten enten tuntunane. Lajeng tiyang niku nek umpami berserikat urunan dalam bisnis atau usaha, satu jenis usaha. Sing usaha niku wajib dizakati, contohnya dagangan atau ternak. Enten wong kalih urunan gawe peternakan napa niku sapi, gawe peternakan unta utawa kambing. Terus jumlahe sampun mencapai nisabe. Dagangane sing digadahi wong loro utawa wong telu utawa wong lima niku sampun mencapai nisabe, maka tetap wajib dizakati. Ya zakate dianggep siji. Nah, mangke dikumpulno niku terus langsung dipotong zakat. Mangke sisae nggih sing sampun bersih didalaken saking pegawai kangge biaya-biaya operasional terus kali dipotong zakat, mangke resike niku nembe dibagi ten pemilih keuntungan dibagi berdasarkan persentase saham kepemilikan. Biyen urune separo-separo ya ngedumi separo-separo. Nek biyen urune 80-20 ngedumi ya 80 ngoten carane. Pun niku nek napa niku zakat. Lajeng sing jenis nomor kalih niku enten zakat fitri. Niki bolak-balik nggih kula terangaken rek pas wancine akhir-akhir Ramadan. Zakat fitri niku kan zakat sing didalaken menjelang Idul Fitri atau tanggal 1 Syawal. Nembe wajib niku dalu niku matun maghrib. Maghrib niku takbiran nembe wajib didalaken. Umpami didalaken saderenge namine takjil. Didalaken awal-awal tengah-tengah Ramadan namine takjil. Tapi secara kewajiban niku nembe wajib ten kene awal Syawal nggih ba'da maghrib sampai sadurunge salat Idul Fitri. Sing didalaken nggih rupa makanan pokok sing biasa dikonsumsi sehari-hari. Mriki nggih beras. Ukurane nggih namung sakmut. Ukurane wis kita wis 3 kilo ngono ya. Ukurane langsung 3 kilo. Kemudian saksok petang mut, saksok utawa petang mut. Nggih niku 3 kilo. Lajeng zakat fitri niki dimensine atau tujuane benten kalih zakat mal. Nek zakat mal ngresiki dunyane. Nek zakat fitri ngresiki awak. Sehingga zakat fitri niki disebut sebagai penyempurna puasa. Tapi bukan penentu sah atau tidaknya puasa loh. Oleh poso tapi mboten zakat, posone tetep sah. Tapi piyambake mboten sempurna mergo mboten ngedalaken zakat fitri. Ngetokno zakat fitri tapi ra poso, ya zakat fitri ini tetep sah. Piyambake kedusan mergo mboten nglampahi poso. Dadi dua ibadah niki hukume benten-benten. Poso Ramadan ya wajib, zakat fitri ya wajib. Umpami setunggal kok mboten dilampahi, mboten saged membatalkan setunggale. Nggih cuma mboten sempurna secara beragama mboten mawon karena ada kewajiban yang ditinggalkan. Lajeng termasuk zakat mal utawa zakat fitri niku maringnoe mboten asal ngawur. Tenggene tiang-tiang sing tertentu sing sampun ditetapkan kali syariat. Ini ku tiang fakir, tiang miskin, lajeng amil niki pengurus zakat sing sanes panitia, tapi tingkatane SK, wis enggak ada SK pengurus sebagai pekerjaan pun.
Lajeng sing nomor sekawan nggih niku mualaf, tiyang sing nembe mlebet agami Islam sing piyambake tasih urip tenggene lingkungan non muslim dan dikhawatirkan saged balik tenggene agama non muslim. Nah niku dadi mualaf niku mboten namung tiyang sing asale non muslim dadi Islam terus kabeh dianggap mualaf, mboten. Ini kalau tasik dimungkinkan gak ada potensi isok balik mergo tekanane keluargane, tekanane lingkungane atau keagamaane kirang tentang agama Islam, nah itu sebutane mualaf. Tapi nek mlebet Islam, urip tenggene lingkungan Islam, terus piyambake nglampahi syariat Islam nggih kanthi sempurna, kanthi sae, ya mboten saged disebut mualaf. Jenggon nerima zakat nggih mboten angsal. Termasuk budak, nek saniki pun boten nenten. Budak niku sing tasik nyicil regane awake, nebus awake supaya ndang merdeka, makane dibantu kali zakat ben ndang merdeka. Termasuk ghorim, tiyang sing numpuk-numpuk utange mpun wancine mbayar, mpun jatuh tempo sing utange niku kangge kebutuhan pokoke piyambake, mboten namung kemewahan, mboten. Nek utang ya kabeh wong duwe insyaallah. Lajeng sabilillah nggih tiyang-tiyang pasukan perang fisabilillah kali Ibnu Sabil, tiyang sing napa niku kentaan utawa ketelasan sangu tenggene perjalanan, sing perjalanan mboten perjalanan asli. Niku sing berhak nampi zakat tur oleh jaluk zakat oleh, karena niku hak piyambake, mboten. Makanya tidak semua pengemis peminta-minta itu hukumnya tercela. Pengemis peminta-minta yang berasal dari niki wau maka hukumnya boleh pancen hak. Nah, tapi njaluke sing njaluk bagian zakat maka hukumnya angsal. Terus enten malih tiyang sing pancen boten angsal nampi zakat, nampi angsal, dadi enten sing berhak nampi zakat bahkan oleh njaluk, enten sing boten angsal nampi zakat. Gini ku sing pertama wong sugih ora oleh nampi zakat. Nek piyambak sugih niki mboten gadah alasan-alasan sing wau, maka mboten angsal nampi zakat. Tapi nek wong sugih niki umpami kok ternyata mualaf umpami, maka mboten napa-napa nampi zakat atas nama mualafe, bukan atas nama sugih. Termasuk budak sing mboten nyicil kemerdekaane, maka mboten angsal nampi zakat. Lajeng keluargane Kanjeng Nabi, keturunane Kanjeng Nabi, Bani Hashim, Bani Muthalib niki mboten angsal nampi zakat. Termasuk malih wong kafir. Nah, wong kafir nggih mboten angsal nampi zakat, baik zakat mal utawa zakat fitri. Cuma memang enten sing berpendapat wong sing kafir sing tiyang niki mulai belajar tentang Islam, diharapkan keislamannya niki enten sing maringi bagian zakat. Makanya tentang fakir niku perbedaan macam-macam masyaallah. Wa man talzamul musakin nafaqatuhu la yadfa'u ilaihim bismil fuqara wal masakin. Tiang-tiang sing wajib kita nafkahi kaya bojo, kaya anak, termasuk wong tuwa niku mboten angsal diparingi zakat karena nafkahe nderek kita. Dadi nek wong tuwa miskin iku kan anak wajib nafkahi senajan sehat. Senajan wong tuwa itu sehat, tapi wong tuwa miskin gak duwe pegawaian, gak duwe sawah, gak duwe usaha, maka anak wajib nafkahi wong tuwa. Semanten ugi wong tuwa wajib nafkahi anak. Nek anak niki miskin kan wonten.
termasuk bojo wedok. Wong lanang nafkahi bojo wedok niki hukumnya wajib. Senajan wong wedok sugih. Karena enten nikah sing wedok sugih. Sing lanang tetep wajib nafkahi. Sehingga zakate mboten angsal diparingno ten kene wong tuwa utawa bojo utawa anak niki mboten termasuk putu sampai mengisor mboten angsal diparing. Nah, saene diparingno wong liya tapi sing jek dulur. Kaya paman, terus ponakan, misanan. Nah, niki malah langkung sae. Sehingga piyambake pikantuk ganjaran double, niku ganjaran zakat kali ganjaran silaturahim. Pun enten sing ditangketaken masalah zakat niki insyaallah, zakat pun mantun binjing insyaallah. Dalam masalah poso insyaallah. Sudah beberapa puluh tahun keadaan mampu niku berhak nampi zakat. Nek mualaf meskipun piyambake sugih mampu tapi statusnya mualaf tasik berhak nampi zakat, angsal nampi zakat. Gini wae lho mualaf niku tiyang sing mlebet Islam tur tasik dimungkinkan untuk kembali ten kene agama sadurunge. Kuatir murtad. Kita niku kuatir murtad. Wis eman rek wis mlebu Islam, ojo sampai murtad maneh. Lah nek kena napa murtate? Lah mergo keluargane jek akeh non muslim. Lingkungan kampunge jek non muslim niku kan berawasi cara mengkhawatirkan. Apa maneh nek bojone jek non muslim, waduh tambah. Bojone jek non muslim, piyambake sing mlebu Islam dhewean boten sareng kali bojone. Lah niku mangkane piyambake tasih status mualaf. Tapi nek boten ngoten niku maka boten saged menyandang status mualaf. Ngoten nggih. Ngoten menawi pun Islami pun dalem kan Islam kene kan niku disebut. Nggih berarti pun boten nganu mualaf. Wong piyambake tidak ada kemungkinan kembali ke agama malah piyambake tambah sregep Islami, tambah tekun ibadah, berarti pun boten disebut mualaf. Lah kaya niki kan boten pendeta-pendeta sing melajari agama Islam kanthi sae terus pikantuk hidayah mlebet Islam. Bahkan piyambake langsung dadi penceramah nuturi wong-wong sing napa niku wong Islam liyane malah boten disebut mualaf. Wong karena piyambake justru pengetahuan Islamnya lebih banyak daripada umumnya dan piyambake semakin tekun oleh belajar agama Islam sehingga tidak ada kemungkinan niku lak mualaf niku kangge tiyang sing supaya ojo sampai berubah ngono lho. Tujuane niku ben dirayu, dilembutno. Mualaf ngerti kan atine niku dilembutno. Wis yo nang Islam ae yo ojo sampai balik maneh. Kan tujuane ngoten aja. Ini demikian termanfaatkan. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.